家。青州查问，青州，青州查问。Sama ini kalau bu sinten Pak Pajangkut guru piah kowe cengengesan masa guru piah wong sedangkep mbok tungsul pangapunten guru piah lho kok iso kaya ngono lho karo guru piah njaluk pangapura kok trimo guru piah nuwun pangapunten apa ya pantes lah wis penting njaluk pangapura wong awakmu jatle yo gawe lagu to panane yo jare lagu iki piye guru piah kok nuntun montore di selendek no paker petuk mas pentul di kompong montore sabara wawaman mas bisa guru piah ben seneng catat temen lu iki piye guru piah kok nuntun montore di selendek no paker petuk mas pentul di kompong montore serentak guru piah ben seneng Iki piye guru piah di kompong pentul. Iki tau ya ampun, duwe menemah. Iki piye guru piah kok nuntun montore di sendek no pager, petuk mas pentul di kompong montore. Ngono lho. Iki piye guru piah di sendek no pager. Wong edan gampang lalene. Iki piye guru piah nuntun montore di sendek no pager, petuk mas pentul di kompo montore. Iki piye guru piah nonton montore di sendek no pager, petuk mas pentul buru piah di kompo. Angel Pak Jakun ini wong joget mboten saged nembang orang duwe keahlian keahliane nopo keahliane apa kowe kuwi wong urip aja nenyek mas lha kok iso nang alam donya ki enek wong sing pinter enek sing bodho enek wong sing bagus enek wong sing elek nah wong sing elek kaya aku ngene iki sadangane swarga lha kok iso mergo ora tau gawe lorone ati wong wedok. Lah nek wong sing ganteng karep gawe larane atine wong wedok. Berarti mlebu neraka. Nek sing ganteng mlebu neraka, nek sing ala mlebu swarga. Saiki aku takono Pak Junjung, kepala desa terpilih Pak Junjung iki. Iya. Ganteng apa elek? Ganteng. Kowe muni ganteng mlebu neraka, elek swarga. Elek ra bayaran kowe. Oh, berarti Pak. Oh, lan nek sing elek jarine mlebu swarga, sing ganteng jarine mlebu neraka. Saiki aku takok, Pak Junjung kuwi ganteng apa elek? Basa kowe muni ganteng neraka elek kowe ra bayaran. Lah iya, nek neraka nek piye ganteng apa elek? Pak Junjung ganteng. Berarti mlebu neraka kowe takuki kowe. Sing ngomong sapa? Lah kok Pak Junjung tetep mlebu swarga mergo sing bayari awake dhewe. Ya lu nyu kok iso. Wah, dongane Pak Junjung mlebu neraka ora bayari bosok kuwi kowe. Lah ngono kuwi ngomong sama mlane diati-ati. Sowan karo Pak Jakun menghibur warga masyarakat Sumber Agung nggih. Sumber Agung Rejo Tangan. Iki kudu sarwa ngati-ngati, pesinden komplit. Nggih. Apa kenal kowe karo pesinden? Bengi iki acara bersih bisa ana sing arane sedekah bumi sing disedekahi rampung bumi ne to apane yo lemahe barang yo sitine barang heeh dadi ki lemah siti bumi dhewe-dhewe lho kok iso dhewe-dhewe lemah siti bumi ki dhewe-dhewe nek lemah ki perkarangan sing dinggone omah diarani lemah gelem dinggone omah lemah gelem dinggone omah plastik ya beda karo bumi ini tanah sing ana ing sawah kok iso diarani bumi ditanduri tebu mesti semi nek ra semi berarti boko bumi dicepi tebu iso semi lah nek siti kuwi tanah kuburan lah kok iso siti isine wong mati lah
petaku. Apa enek petaku? Apa enek lemah kuburan nek isine trek ora enek. Wong iso ya ora ngono-ngono iki sedekah bumi iki ya bumi sak kabehane mbuh pekarangane siti lemah lan sak piturute didongake muga-muga warga kene sak bubare anake sedekah bumi bersih desa mangga ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan sehat awake panjang umure akeh rezekine amin Allahumma amin niku sing penting nggih ta Pak Jarwo nggih dasare dalem menika ngrawuhaken Mas Yudho menika mujudaken pelawak bergulan pondok pesantren. Lah Pak Jagon pirsa. Jebulan pondok. Alah lah aku yo mau kalah to Mas. Lah kowe kowe wis tau mondok. Lho. Aku mau pamer. Lah aku ning pondok Tebuireng lho. Sopo? Kowe ning ndi? Ning pondok Tebutek. Lho kok Tebutek? Kok iso Tebutek iki lho. Timbang Tebuireng atos bayane kok Tebutek empu. Ora ngono iki jenenge pondok kok Tebutek yo ora enak kok iso. Sowan karo Pak Jagon ngati-ngati. Nggih. Niki pesinden karo awake dhewe nganggo busana rupane ireng. Apa to tegese ireng? Iri dengki ora pareng. Wong aja sok kulino milik barang kang melok selak kesusu muluk, ireng iri dengki ora pareng. Kuwi ireng. Saiki tak tekoki. Yogane gawe klambi kuning. Kuning kuwi tegese lumaku kanthi wening. Wong kudu rumahku kanthi wening penggalih lan meneping ati. Rumahku kanthi wening. Kuwi kuning, kuning. Rumahku. Nah iki, terus sing jebul kok yo kanthi putih. Putih, putih kuwi tegese suci. Suci kuwi tegese resik-resik ing samubarange. Oh, saiki iki tak tekoni kena apa dalange klambine soklat. Sebab klambine duwene kuwi tok. Ya jowo to Mas Yudho. Coklat itu tegese cocok dan melekat. Cocok rasanya melekat di hati antarane Pak Jagon karo warga Sumberagung. Mulane Pak Jagon ditimbalan menghibur warga Sumberagung. Ngono. Iki dua kali berturut-turut. Dua kali berturut-turut. Saiki tak tekoi kena apa sinden-sinden nggo sak apa selendang ping. Ping. Ping kuwi tegese opo kuwi? Ayo. Apa? Ping ora iso aku. Waduh, berarti goblok kuwi. Lah kowe ping kok iso? Ya tetep iso. Sebab apa selendange kok ping? Apa sebabe selendange kok ping? Heh, kowe gak ngerti to? Ora. Aku yo ora ngerti kok. Iso apa ora? Yo ora iso. Lah nek aku iso apa? Ping. Apa? Ping piro awake dhewe dundang rene meh. Oh alah, ora ora. Mbakno kok iso lapas iki pingitane dalang penjahe Pak Jagon. Ora nek dublese nek tak sinden iki dipingit, nek ra dipingit tak nggo gondol dhewe iki. Wong kok iso komplit sindene iki mulai saka 6666 setengah tua, 6 pemlampu dadi niki minangka tanda syukur masyarakat desa Sumberagung anggenipun sampun nampi pinten-pinten kanugrahan, pinten-pinten barokah saking Gusti Kang Maha Kawasa. Amin. Dan niki lajeng ngadakaken wujude upacara syukur sedekah bumi. Amin nggih. Tapi mahargya badhe datengipun bulan ingkang keramat, tanggal ingkang keramat nggih menika penetan dina kamardikaning raja leres ingkang sampun buka 7 Marso Mas. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Bangsa yang besar adalah bangsa yang mau menghargai jasa para pahlawannya. Wonten tetembungan ali-ali temumpang kasur iku ngono larang regane. Aja lali jasa pahlawan sing gugur iku ngono gedhe lelabuhane. Itu penting. Mila boten jenengane Mas. Saderenge pagelaran dipun wiwiti menika dipun adani nggih mriko upacara selamatan. Nggih. Tegese selamatan lho Mas. Niku tegesipun selamatan niku mangkuwun wonten ngarsane pangeran pinres sedaya warga masyarakat desa Sumberagung sak perangkat lan sak kelembaganipun dipun paringi selamat donya lan selamat akhir. Amin. Amin. Jroning slametan kawe ana buceng, ana tumpeng, ana panggang, ana kulup kuwi ya kenek dimaknani. Tegese buceng, tumpeng, panggang, kulup. Buceng kuwi nek mlebu kudu sing kenceng. Nek panggang
tumpeng, tumpeng kuwi nek metu kudu sing mempeng. Terus panggang, panggang kuwi nek wis lumpang dan dibenggang, apa sing dibenggang? Dibenggang pikirane. Oh. Tak kira sing dibenggang yo. Terus kuluk, kuluk tegese nek wis kaku dan dicelup. Wong aja nganti tukar padu, aja wong nganti bentak sirah, aja nganti pondo atos-atosan balung, aja nganti kaku-kakunan dan dicelup ben milih penggalihe. Bapak-bapak nek wis kenceng dan dicelup. Kulo panjenengan warga desa Sumblagung khususnya mereka ngibarat mapan wonten alam Kamardika ngibaratipun mung kali nenggoni kroso ingkang gelar. Aja nanti bumi sing wis merdeka rakyat wis tenan iki terus diseni guntuk-guntukan pleruh-pleruhan. Lagi ngapain tuh mas? Cocok menikah awak edwi karek ngisi Kamardika beda penemu jangan ditukar padu beda pilihan jangan ditukaran sing menang ojo umuk sing kalah ojo ngamuk ciptakan suasana sing kondusif sing guyub rukun jaga persatuan lan kesatuan niku sing penting. Kabeh mau karek nguri-nguri galane nenek moyang kita betul setahun pisan beneke syukuran sing koyong ini wah ngono lho penting. Nek setahun bisa ragu ninggake berarti ya kebangetan. Lah kok iso? Lah kebangetan apa menene gagal nanggep wayang. Wah, jan ciloko. Sing ciloko sapa? Ya dalang karo yoga to, Mas. Masa sing ciloko Pak Lurah. Nggih, niki kan ciloko. Tanggap nggih. Niki kuatah pundutan kula. Diaturne, diaturne. Nggih, diaturaken. Mijil saking pendharipun panitia. Menipun Bapak Samad ngerasakan setunggal pundak kuning sambut di penaturakan ongkong alih telah bulu langit ya. Terus memakilin Mas Sumblagung mau menyumbangkan sebuah lagu duet bersama Mbak Widodo. Oke, ini nanti di penaturakan ya. Terus wonten sing ngersake lali janji, terus wonten malih sing ngersake wujudnya cendol dawet ya. Cendol dawet, cendol, cendol dawet. Dawet, dawet, dawet. Tak kemangkeran jeplak aja. Monggo, sakti kok dipunaturaken ong tunggal. Sing ngaturke. Sing ngaturke. Sing ngaturke. Sing ngaturke. Gendok ambar wati. Lagu mlabur langit. Mas, sapa sih Mas? Ambar iki sak mene iki lulus SMA wis iso nyindhen awakmu anakmu kelas 5 SD kaya meteng orang. Ya Allah. Napa? Anake iki kelas 5 SD wis meteng. Berarti sini to. Berarti anakku pinter, Mas. Lah meteng kok pinter lho. Lah nyatane sekolah kelas 5 meteng. Ya to. Kan iso ngegeni putu pake. Wong kenceng ya ngono kuwi to. Iki Mbak Ambar. Wonge ayu, cantik, golek bojone kaya ngene iki lho. Wonge golek bojo ra iso kok. Niku apa bahan mboten apa Mas? Wedok niku ketok manis nun sewu Pak Jatuh. Wong wedok iki ketok manis iki nek untune ginsel. Wong wedok e gerut untune ginsel nek mesem mesti manis. Ora kaya bojomu. Napa? Sak cangkem ginsel kabeh kaya ya untung apa graji ora apa-apa. Nah ngisin-ngisini lho niki Pak. Nah sholat maghrib nek go masjid biasane go sajadah sajadah terus bar dikumbah. Lepas sujud ya kok untune nyantol karpet. Gilani lho. Tapi sing karpet iki kok duwek rong sak desa nek wong mangan karpo wet. Golek bojo tak parah. Apa? Titikane wong golek bojo setiae takon aku. Carane wong wedok kuwi anggar alise kandel. Aja mbok rapi. Lah kena apa? Mata keranjang.
Mirip kono mirip ini. Mergo alise kandel iki mata ranjang. Dadi nek alise kandel aja kok ra di mata ranjang, lirik kono mirip kene. Tapi nek wong wedok ulune tangan kok kandel. Mbok rabi gak apa-apa. Lah napa? Pinter masak. Masak apa wae mesti sedep, mesti enak-enak dipangan. Wong wedok kok sikile gedhi, ireng ulune akeh, terus aja mbok rabi. Napa banci? Ya mesti ta. Ora apa-apa, Mas. Lek kowe ora iso mitiki ndol apa kuwi ndol ulu, tak kei titikan iki aneh, anteng-anteng. Andeng-andeng, wong wedok iki nek andeng-andenge ning lambe, ning lambe aja kok rabi. Kena apa? Kenyit tukang rasan-rasan, tukang maidut, cerewet mritil enak omong. Kuwi nek ning lambe, andeng-andeng ning lambe, ning lambe. Wong wedok nek andeng-andeng ning dada, kena apa? Kok rabi gak apa-apa. Napa? Soale wonge sabar. Andeng-andenge ning dada. Nek wong wedok sing iso mulyake wong lanang lahir batin cepet sugih, cepet sukses, golek wong wedok sing andeng-andenge celok bokong. Lho, tapi apa? Ngene mesti. Wong wedok diandeng-andeng celempit bokong. Dirabi mesti wonge apik. Terus carane lek golek gampang, pamane kowe dadi wong wedok. Kowe nang pasar arep tuku belanja. Bu niku pinten ngeten. Bu niku pinten. Langsunge kowe sakon guri. Terus rapi buka. Bu badhe nyali bokong. Nah, ini. Jajan kowe. Mun yang dan mungkin sesasi ya di tanono belok Mbak Ambar ini upami darang apa ngomong? Lah, nek Mbak Ambar ini upami buah. Ini buah anggur. Buah anggur. Tuku ini toko, sing paling tidak sing dahar Pak Kepala Desa. Ambar bisa kletus, kletus, kletus. Nanti kalau lihat Mas Pentul di barang darang. Mas Pentul ini pace. Pace? Sing dahar. Lah, sopo sing dulur ini pun kok yang dapuran itu yang ngomong. Pace ya, Ben. Nyatanya kaya jamu itu kok pahit ya, jajan kaya kencing manis sampai ada pace dan mari ngomong ini ngomong ini pace yang kaya diwilang mari mari itu kok bisa rumah samu kok bisa kabar ya ada turin apa ini pak? Rabun langit oke siap sing ngati-ngati dulu disiarne cepat cek sing ngate ini disiarne loh kaya jadi eko iso kora eko iso kora iso baiklah para bapak-bapak Pak. Ibu-ibu. Bu. Hadirin sekalian. Yang. Yuk kita sambut. Sabar. Neng dia kene. Apa? Eko mule. Lah masa kita sambut? Bisa ora? Jajan. Yuk kita sambut. Yo ora, dengan satu to. Mulu ki bojo nganggo sambut kok nyapa? Kudu isa. Sambuting kan ono to? Kudu isa. Yuk kita sambut. Artis berikut ini. Dan buat bapak ibu semuanya, silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon, wan. Ada soto, to. Juga tempe keripik, kriuk. Juga ada makanan pencuci mulut, got. Ada apel, po. Ada semangka, ha. Juga ada jeruk, kecut. Dan buat adik-adik yang di dekat pagar nanti bisa kecantol wek kok bisa wek mereka kecantolnya berasuh wek rumah saya